Sepertinya aku mencium darah suci. Jane aku suwi banget pengen bojo lho. Kapan aku iseng bojo yo? Nek kowe jawab iya, aku bakal bojo iki. Tak ngabari koncoku iki. Hah? Iya? Oh, ya wis tak ngobrik aku. Loh, Peng, Apa? Aku jadi serigala iki. Iya. awet tau manu. Bang. Hah? Peng, kena ngapa kowe? Weh, matane derek. Apa yang musikan ya? Seru temen sih. Jane sopo kaya musikan bandre pol. Orang ngerti ndase diperban ngene apa ya? Kayak dunia milik berdua wae. Antara dia dan musik. Parani ini bocahnya. Dan tutupin drasnya. Arep kae arep nutupi ndase nggo ember iki lho. Musikan ora umum. Yo parani wae. Ya yo.
banyak temen gila. Musikan kayak dunia milik berdua. Satu. Mampus yo. Rasakno lepuk ning gas iki. Ayo. Ngapa sih, Lek? Supaya menang musik kan malah ikut jualan nih lo. Ancot kan. Rasakno.